dekat puskesmas kok ya? Betul ya? Iya, parkiran. betul. Mau mulai di wis. Mau sebentar. Yuk. Iya, Sopo sama bos? cek ya. Enggak, sopo bos ngono. Nek. Iki karo kae rame ndi? Nek. Asare rame ndi iki karo kae? Waduh. Mau cek iso. Rame kae to. Boleh iso lho. Kalau sawan lho, Pak. Oh, cek awan dicek kok rame lagi. Ono kok sekata sepil nggawe kok bek ngawan iki. Hai? Kuwi nang parkiran. Kuwi pungon. Ya toh? Tapi iki puskesmas aja ngutang musik kowe. Bukan ning kene apa? Ngomong jagung ya kayak. Nggih, Mas.